Nyonyak mripate. Ayo selang ngerti-ngerti ya. Jebulane bolong. Gawe apa-apa ya. Ki sing ora pati ketok. Lah kowe nang ndi kacamata iki? Lah kok ilange piye kowe? Enggak. Ngerti-ngerti tak nggo kok. Kowe kepiye iki ki ra ono bolongane nang ndi siji cal copot. Copot. Lah kok bolong. Nanti ya. Mbuh ki, urung ketemu ki. Ora lho ki kacane ki ra ono siji mbok. Esuk ketemu. Sak injang-injang nang ndi ra ono ki mbuh. Esuk gandakake ki. Iku. Madene tinggo. Kok uduk. Ki ya bolong iki. Ki dicopot ya lah, mosok sebelang. Ah iya to, loro kabeh supaya ngono. Kacane ilang ra krasa piye? Ya ora ngerti ya wis. Ki lho guys. Kacane ilang siji ra krasa nandi. Ayo mbuh karang tak ndelok HP koyo ngerti-ngerti. Ora nyadar ngasihan dadi bonandi kowe lah repot. Iya lah. Lek ilah. Ah gondol kucing wis lah wis. Bonandi wis. Sing injang-injang saya. Nah ono wis. Wis dandake kok nang tukang kacamata. Dandake nang tukang optik. Ya ora. Nggih.